Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima uhlik wal khatimi lima sabak nasiril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bismillahi ma syaa Allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abu Mahali ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Rohib ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Nur Hasan ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Muzakir ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muhajir ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdus Salam ugi dumateng Bapak Kiai Mas'udin ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos taqdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Klirong, wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor Kecamatan Klirong, Bapak Daramil atau yang mewakili dari Koramil Kecamatan Klirong, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah desa-desa Tanggulangin, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Kasimin selaku Kepala Desa Tanggulangin saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Tanggulangin beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Tanggulangin. Mudah-mudahan Pak Kepala Desa berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Purwo Sunarto selaku Ketua Panitia dan seluruh keluarga besar Panitia Jamaah Musola Al Mukhtar, mudah-mudahan sedoyo keluarga besar Ahli Wakif Musola Al Mukhtar, ugi sedoyo rencang Panitia, ugi Jamaah Musola Al Mukhtar, sedoyo Ahli Wakifipun tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun tatapaken imane, dipun tatapaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Tanggulangin, wabil akhos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama ingkang kawula hormati, Fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kawula muliakan, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor yang kita banggakan bersama rencang-rencang Banser, UGI IPNU IPPNU, Pemuda Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musola wonten ing tlatah Tanggulangin ingkang kawula hormati. Mboten supit dumateng Jamaah Rebana ingkang kawula muliakan,
mboten sepeda matang sedaya para agnia donatur wali santri khotimin khotimat musala al mukhtar. Mudah-mudahan sedaya khotimin khotimat santri putra santri putri musala al mukhtar dipun dadosaken dzuriyah ingkang ahlul kitab, dzuriyah ingkang ahlul Quran, dzuriyah ingkang qurrata ayun, dzuriyah ingkang miguna mungkin agama nusolan bangsa. Amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang sami jumeneng adek mboten keduman panggenan, mudah-mudahan sing jumeneng adek imane sing jejeg, sing padha lenggah ngliasah, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi giroh semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapet suami, sing coko-coko ndang cepet rabi, sing duda randai nggak lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji ibu hajah, para calon haji para calon hajah, hadirin hadirat wa'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Onten salah satunggaling pangandikan bilih niat ingkang sae kedah dipun tuju kanthi cara ingkang sae. Amargi innamal a'malu bin niat, sedaya penggawean menika tergantung saka niatipun. Dalem sampun asring sangat ngaji wonten ing kecamatan Klirong. Sampai mangke niki panitia ngitung kula wonten tanggulangin mawon sampun 4 kali niki. Sinoso asring wonten ing tanggulangin napa dene kecamatan Klirong, kula mboten wonten niatan lan mboten nonton gadah pikiran lah mangkat engkongkoan. Katar wis sering iki nang kana, mas ora dinteni anak. Sinoso dugi griya wau subuh jam 9:30. Amargi kejebak macet wau dalu kula wonten Ulu Jami Pemalang daerah Pantura, kula tetep wau sampun paring pirsa kali rama biyunge kula badhe mangkat gasik wonten ing ngene Klirong. Karena prinsip saking kiai kula Allahu yarham Rama Kiai Marzuki antuke paring prinsip bahwa walaupun sitik sing penting milik, sedemikian rupa pengaosan tinten menika. Kula mboten nonton gadah niatan mangkat ngaji niku males-malesan. Sampai-sampai kula pikir dumugi mriki pengaosan sampun sebegini mewah, sampai dalam waktu semalam mampu menumbuhkan kembang-kembang kados niki kathahe. Sampai wonten pengajian kok ana lampu kristale barangan. Niki kula pikir bahwa panitian niku ndamel pengajian niki seluruh elemen masyarakat sampun berjuang. Dados segala penggawean tergantung saka niate, niat ingkang sae ya kudu dituju ngangge cara sing sae. Napa malih kula pun janji. Janji bakal tuki derek sowan wonten khotmil Quran santri wonten musala Al Mukhtar. Wonten salah satunggaling riwayat seorang salafus saleh saka Kota Magelang. Wonten kiai kagungan putra kathah, tapi ingkang bontot ingkang ragil menika gerake rada aktif ketimbang Gus lan nawaning ingkang lintunipun. Gus ingkang bontot niki rada benten. Merga gerake niku antuke aktif luar biasa, larene sehat, Gusipun nggih cerdas. Saking cerdase Abah Yai kalan Ibu Nyai ngajak Gus menika ingkang bontot jalan-jalan teng alun-alun Magelang. Ternyata dumugi teng alun-alun Magelang, Gus menika meriksani wonten tiang Cina nuwun sewu. Sami-sami jalan-jalan teng alun-alun, tapi tiang Cina niki mbeta nuwun sewu. Mbeta mbaung alit. Mbaung cilik niku teng mriki diwastani napa? Subhanallah. Nambah mulai wis nggone ngucap kirik banter banget. Kirik. Kenaya nek wong watu nablak kasutanan, Pak. Ora tedeng aling-aling. Langsung ngucape kirik. Ternyata putrane Pak Kiai
meriksani ono wong Cina mbeto mbaung cilik alias kirik jare ibune. Ternyata kirike pancen rada lucu. Ternyata kirike niki jenis chihuahua. Dados kirik chihuahua niku kados boneka, Bu. Namung segede kucing. Buntute mentul-mentul. Jenenge lare dereng balik dereng pikirane nalar. Meriksani ana baung cilik buntute mentul-mentul. Guse ngucap kali Mbah Nyai. Bu, tuku kirik, Bu. Tuku kirik. Ibune terus nyeneni Guse. Ya ora pareng. Lah wong Islam kon ngingu kirik. Ibune langsung serta merta. Lah malah Guse nangis teng alun-alun guling-guling. Ngune guling kawit pojokan lapangan nganti pelapangan pojok malih. Ngune guling tambah banter. Akhire Abah Yai terus ngendikan, "Ya Gus, tak turuti. Ngesuk Abah tuku kirik. Ning ana syarate, Gus. Ngesuk Abah tuku kirik nukokna awakmu nanging sadurunge tuku kirik awakmu kudu ngaji khotam fatul qorib dingin. Nek wis khotam fatul qorib nembe tak tokokna kirik. Priwe? Manut ora?" Ternyata iki Gus merasa tertantang. Abah Yai arep nokokna kirik tapi kudu ngaji fatul qorib kanthi khotam. Nggih, Bah, tak ngaji dhisik. Masa ora nek ngajine khotam temenan ya Bah tuku kirik. Iya. Abah Yai nggih kagungan santri kathah teng dalem. Sing akhire putrane Abah Yai ingkang bontot merasa tertantang cita-citane tumbas mbaung cilik. Akhire ngaji kalian para santri sareng dewan asatid wal ustazah teng pondok. Alhamdulillah. Semakin semangat majuning dina majuning taun mboten namung fatul qorib mawon. Wonten sulamu taufik, wonten sakwernaning kitab malah dadi dikaji kabeh. Saking senenge ngaji pun wayahe khotam fatul qorib sampun ngaji kitab lintune rada keslimur. Bunyai malam batin ya ora sida toko kiri. Ning ternyata Abah Yai prinsipe teguh. Wong pun kagungan janji. Akhire bareng fatul qorib pun khotam, Abah Yai njur ngendikan kalih putra bontotipun, "Gus, ngajine wis rampung. Sampun, Bah, malah niki lagi ngaji kitab lintune malih. Ya wis, Abah ya seneng. Awakmu wis ngaji khotam fatul qorib, malah tambah sulamu taufik. Ono kitab sakwernane ya malah dikaji. Ayo, saiki adus sisiran nganggo baju sing sae. Ayo tekajak dolan. Badhe tindak pundi, Bah? Jare arep tuku kirik." "Tuku kirik?" "Iya, kan Abah pernah janji nang alun-alun. Nek awakmu wis ngaji fatul qorib kanthi khotam, tak tukukna kirik. Wis ngana, mangkat adus." Ternyata putra Abah Yai niki njur terus ngucap ngendikan, "Bah, dinten menika dalem kangge saksi lan Gusti Allah nggih anak seni, Abah menika piyayi ingkang teguh kanthi prinsip. Nggih menika dados tiang sepuh ingkang paring teladan kalih putra-putri sedanten. Dumeh kula niki ngajine wis seneng ora dumeh keslimur terus panjenengan blenjani janji, ternyata Abah Yai menika adalah Abah Yai mboten namung sekedar wong tuane kula ning saged kangge teladan. Biasane anger wong tuane akeh keslimur kan malah kebeneran. Iki biasane ibu-ibu pancen wong wadon. Mak, tuku sate, Mak. Dumeh keslimur ora sida tuku sate malah kebeneran ya. Malah sengaja ora sida tuku sate. Bocah nangis gontar-gontar sekang pengajian jaluk tuku lato-lato. Bareng weruh arak-arakan santri khotam mil Quran pada numpak jaran ora sida tuku lato-lato nganti tekan Bali, keturun nganti tangi, ibune malah kebeneran ya ora sida tuku lato-lato. Padahal walaupun sekedar janji karo anake dhewe, ternyata ngenjang sampai akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Niku hake anak, Bu.
dados ketinggal barang sepele, tapi ternyata tiang sepuh niku kedah paham harus memenuhi kewajiban ingkang dados janji. Katanya alwadud dainun, janji adalah hutang dan hutang harus disarutangi. Nikulah kenapa nek tiang nazar wajib kudu dilakoni. Kan nonton kewajiban nazar. Ning nazar niku adalah ungkapan hajat saya ingkang kedah dilakoni. Dipun tujukan kepada hajat niku adalah awal mula niate sunnah utawi fardu kifayah, tapi nek sampun kalaksanan kedah dilakoni mergo niku ka ucape nazar. Nanging melaksanakan nazar adalah harus nggawa kesaenan, nggawa kemanfaatan. Tapi nek nazar kok mbeto mandorot, nggawa dosa napa dene dilakoni ndadosaken maksiat, amung kok kedah wonten ingkang kangge penawaripun. Contoh tanggane kula niku wonten kawit alit putrane mriyangen mawon. Bapake ngucap bocah ditambak nang alur ngidul ngetan ulun ora mari-mari ngesuk nek wayahe kowe mari bar sunat kok sunate mari mriyange mari tek tanggap nang mesin senso. Bareng sunat Gusti Allah ngridoni, Pak. Sunate mantun mriyange mantun. Pas arep nanggap mesin senso tanggal yang larui, Kang, kaya orang anak tanggapan liane temen kok. Lu nanggap ke mesin senso. Niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken malah bersunat bocah meriang maning. Malah parah banget langsung dikawa rumah sakit ngedrop. Lahire bocah tesi ta rumah sakit bapake kondur langsung teng kantor desa damel surat pernyataan nanggap mesin senso. Temenan tekan ngumen nanggap mesin senso di speaker sedina mubut. Kejadian teng desa Jepara Kecamatan Binangun Kabupaten Cilacap, tangga supire kula. Lah sing brebegen tanggane lah sedina mubut. Lagi ora di speaker beserune ora patut. Tanggane sing nganti semaput. Akhire sing denadar ngucap jere alwadu dainun, janji ke utang kita sarutangi temenan nan gihe. Nah nikilah pentinge ngaji. Dados nek onten nazar kepinginan kok keprucut ucapan doa sing jelek, maka iso disarutangi dengan cara kompun sadar, jebule kene penyuwunan ora apik, maka iso diganti kanthi poso. Nyantuni bocah yatim niki kangge bayar kifarot, denda kifarote kanthi poso. Nyantuni bocah yatim utawi maringi panganan karo kaum du'afa fakir miskin. Berarti belajar malih, namanya nazar niku adalah satu keinginan ingkang dipun gantungaken kali sunnah utawi fardu kifayah. Sunnah niku contohnya sedekah. Ngucap ya Allah, ngesuk nek anake kula ranking siji, kula badhe sedekah kali bocah yatim pitu umpamane. Niku nazare empun termasuk sah karena panyuwunane adalah kalau putane ranking siji. Sunahnya niku adalah sedekah, tapi karena sampun keucap dados kepinginan, berarti nazar sing wau nek hukum awalnya sunnah malik dados wajib dilakoni. Berarti menawi kalaksanan putrane ranking setunggal diridoni Allah, maka antuke nyantuni bocah yatim dados hukume wajib. Alhamdulillah matur sembah suwun. Niki tereng setengah main mawon wedange sampun werni-werni sangat. Matur nuwun Ibu panitia. Alhamdulillah niki siji loro telu niki telung botol anu ken nggih adus napa ken nggih wuduk niki. Alhamdulillah sedotane dawane kaya entene para bola nggih ya alhamdulillah ya. Bik temen niki tiga botol tanda makmure warga masyarakat Tanggulangin, mudah-mudahan makmur dunia akhirat Allahumma. Lah nu kiyaine siji ke wedange telu. Mungkin kanan-kanane nek wedange akeh tuli ngajine suwe iki kuwi ndean mbok. Lah nun sewu niki ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu? Anu sedelan napa suwe? Sebentar apa lama? Ukurane lama teng Tanggulangin niku pinten jam? Pinten? Ya Allah. Kita jawabane tukang kompor. Lah mesti gane 3 jam. Kula minggat jam sedoso langkung seprepat.
Berarti mangke mandapet jam pinten? Dalam? Jam setunggal. Subhanallah. Ngajine telung jam setengah. Ya Allah. Ngapunten Kiai. Teng tanggulangi nonton mubaligh ceramah sampai 3 jam setengah wonten Kiai. Niku menawi Pak Kiai ngene gedek-gedek penuh gedek-gedek jujur. Pak Lurah. Teng tanggulangi nonton Kiai ceramah 3 jam setengah wonten. Subhanallah, senyumnya Pak Lurah mandan ngiloni karo wargane. Senyumnya mandan mencurigakan. Nek jawabe wonten malah ngapusi mumpuni. Jawabane mboten kuatirnya sukora dipilih maning. Sampun kula tanglet kali ibu sebelah mereka. Assalamualaikum. Alhamdulillah nun sewu teng tanggulangi nonton Kiai ceramah 3 jam setengah wonten. Wonten? Waduh, Kiai sinten niku? Dalem? Nyong. Ngaji telung jam setengah? Ya Allah. Niku ngundang napa ngontrak? Lo ngaji ngene telung jam setengah. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kembali malih makin iki dereng rampung ceritane. Dados alwadud dainun janji adalah hutang. Walaupun namung sekedar, Dok, mengko sore tuku sate ya. Anu wis ngaji pinter sih. Kok bocah keslimur kesupen wajib tiyang sepengelingaken penonton rejeki ngucap, Dok, iki tuku sate kanggo gugurakan kewajiban kepinginane bapak. Mu yakin nokok nasate sebab nopo namanya kepinginan kok ternyata digantungkan kepada satu amalan sunnah utawi fardu kifayah. Fardu kifayah niku adalah amaliah wajib ingkang dilakoni muslimin muslimat. Nanging nek wis ana sing lakoni sing liyane orang lakoni maka mboten kehukum dosa. Nopo niku nyolati jenazah niku hukume fardu kifayah. Bersih najis teng masjid niku hukume fardu kifayah. Nek wis ana sing lakoni, sing lintune mboten dereng lakoni mboten kehukum dosa. Contoh, tapi kok go nazar? Ya Allah, kaya wong sedawane urip maring aku, kelakuane apik banget. Wong ngatasen nyong kekurangan ben malah gelem nalangi bantu. Lah sakniki lagi sakaratul maut. Nek pancen panjenengan paring umur panjang, muga-muga dipun paringi sehat wal afiah. Tapi kok menawi panjenengan ngersakaken kapundhut, kula niki sing bakal nyolati dhisik. Nah, berarti niku hukume anduke nazar sampun sah. Kepinginane kok saumpamane sesuk piyambake sedo jenengan arep nyolati rumiyin, nyolati jenazah. Kok tenanan sedo, maka anduke nyolati jenazah dados wajib hukume kangge sing kagungan nazar. Pramilo setiap ucapan niki kedah dijogo. Soalnya mbok wonten malaikat nopo dene wali liwat derek mengaminkan niki dados satu kewajiban sing kedah dilakoni. Ingi dereng dangu ya Allah. Wonten lare teng Bekasi lagi merantau, piyambake ngontrak teng kontrakan nomah piyambakan. Piyambake langsung melaksanakan namanya temu kangen karo kanca-kancane video call lewih sekang bocah papat. Dados video call teng WhatsApp niku kan bisa rame-rame. Lah ternyata dheweke niku karena kangen karo kanca-kancane dheweke ndamel video call. Lah ternyata piyambake etok-etoke niku bunuh diri. Dengan cara niku ndamel tambang, taline niku didamel persis karep nggo gantung. Dan bareng wis video call ya kancane mriksani kabeh. Dheweke ketok-ketok lebetaken sirahe teng tali. Kersane Gusti Allah, kursi sing go padalan dheweke niku glebag. Akhire malah ketok-ketok bunuh diri dadi bunuh diri temenanan. Lho sing video call kanca-kancane kaget, Pak. Saking ngomong langsung padha mlayu numpak motor nuju teng kontrakane piyambak ketemu wutuh. Tiange pun mati kegantung teng tali. Niki gara-gara sekedar ucapan omongan ternyata dadi kenyataan. Mula kudu ngati-ati kali ucapan. Kula mboten pernah mangkat ngaji niku duwe pikiran lah masa ora dinteni ana kongkoan ngene mangkat. Lamun si lamun Gusti Allah ngersakaken dugine sa tepat waktu. Lagi sing wis berencana be kadang-kadang anak kejebak macet, anak bane bocor. Nggih mboten? Kula nek mangkat ngaji berusaha mesti selalu gasik. Bukannya mangas, Pak. Tapi kalau mangkat tegasik, manusia hanya berencana, Allah yang menentukan.
Mula kula mangkat ngaji ndak pernah sing jenenge mampir-mampir. Paling ya sekedar tuku nginum utawi nun sewu kepingin buang pipis, mampir niku boleh. Tapi kiai kula paring ijazah mangkat ngaji, niate mangkat ngaji, ora pareng mampir-mampir teng pundi-pundi. Kecuali setelah pengajian anak butuh apa mampir niku boleh. Tapi nek mangkat ngaji ditujulah lokasi pengajian dhisik. Niku untuk dalam rangka khusnuzon kita berprasangka baik kangge niat awal dipun tata supaya setiap langkah pun diridoni kalian Gusti Allah. Pramil alhamdulillah kula tuku mriki minggahe kasik jam 10 lebih seperempat karena mangke mandap jam 1 siang. Ya Allah. Berarti salat dhuhur jam 12:30. Modele tanggulangin. Angger dhuhur keasaran asar ke magriben. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Dinten menika adalah dalam rangka khatmil Quran dan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar Jamiah Uki Ali Waqif Musala Al Mukhtar wonten ing dusun Entak. Dusun Entak, Desa Tanggulangin, Kecamatan Klirong, Kebumen. Sepindah diki raos tasyakuran, haflah lari-lari kang khatmil Quran, wonten ing Musala Al Mukhtar. Pilih wau panitia tip-tip pesen supaya kesadaran tiang sepuh nitipaken putra-putri teng madrasah, teng TPQ, teng gene pondok pesantren sebab ana pangandikan miftahul hidayah kuncine pituduh niku al ilmul manfaah. Ilmu engkang manfaat adalah kuncine petunjuk, kuncine hidayah. Carang matus ilmu engkang manfaat adalah dengan cara golet guru engkang sanat ilmune niku cetok. Matus guru engkang sanat ilmune niku runtut. Berkaih tiang nahdiyat boten dipun lakoni kali amaliah sing lintune diliteng gene tiang NU niku ngaji sing paling penting niku adalah matos guru ingkang sanat ngilmune cetok niku tiang NU. Saleh kenapa? Namanya alim ulama kagungan sifat al khauf minallah. Ulama niku sifate ajrih wedi kali Gusti Allah. Tiang urip kok wedi karo Gusti Allah, berarti setiap langkahnya niki tertata. Setiap langkah niku mesti dipunjaga kali Gusti Allah sebab sadar duwe ilmu kok wedi karo Gusti Allah, ndak mungkin kesasar. Singapura niku negara sak cuil. Tapi kenapa kok Singapura iso dadi negara maju padahal corotan Indonesia Singapura niku luasnya namung rong-rong provinsi. Contoh Jawa Tengah kali Jawa Timur digabung. Nah niku ambane negara Singapura mung samonten. Tapi kenapa kok Singapura bisa jadi negara maju? Karena tiang Cina tenggene Singapura wedi sangat karo tiang Muslim asli Melayu Singapura. Pancen tiang maju niku kudono sing diwedeni. Cina niku negara terpadat di dunia. Tapi kenapa kok Cina masih jadi negara maju? Karena pejabat teng Cina sekali ketahuan korupsi niku langsung dihukum mati. Onten sing diwedeni sehingga iso dadi maju. Tapi kenapa Indonesia masih jadi negara berkembang dereng saged dados negara maju? Karena teng Indonesia, Pak, pejabat disumpah tenggene bawahnya kitab suci Al-Qur'an mawon tesi gelem korupsi. Berarti kan nang Indonesia Al-Qur'an ora diwedeni. Nikilah tiang NU paring pirsa. Nek badhe ngaji, golet sanad ilmu guru sing jelas. Contoh, Kyai Kebumen ngaji wonten gene Tegal Rejo, Magelang. Bareng pun dados alumni dados tiang sukses arep melangkah elek melangkah awon kemutan Mbah Kiai Khudori sing arep mau neng lakoni ala dadi ora sida karena kengetan kali alma mater pondok pesantren ono sing disegani
Mula kita orang tua pun dikasih ultimatum tenggene kitab ta'limul muta'alim. Ketika tiang sepuh badhe nitipaken putrane ken ngaji teng TPQ madrasah bahkan teng pesantren, orang tuanya dikasih estimasi waktu 2 bulan untuk menimbang dan memilih pondok pesantren pundi, TPQ pundi, madrasah sing sae teng pundi, larene mentale siap mboten, tiang sepuh ikhlas napa mboten, niki estimasinya ken mikir rong bulan. Walaupun ngaji niku sae, Pak, tapi mboten serta-merta anake dititipna langsung kon ngaji padahal anak dereng siap. Memang segala sesuatu kebaikan kudu dipaksa, nek mboten dipaksa ya kapan gone nglakoni. Nanging niki ana runtutane. Menurut ta'limul muta'alim 2 bulan tiang sepuh antuke nimbang. Niku paling cepet 2 bulan. Bayangkan, Pak. Ngaji niku bab sae, mohon ketika putane badhe ngaji, tiang sepuh entuk milih, apa maning milih bojo. Mulane wonten santri cepet rabi, ana santri durung-durung payu rabi. Contone. Ya mawi dicetak-cetak na temen kaya kue. Niki kula lagi mboten nyontok-nyontok kenapa? Kula niki lagi menyampaikan hak. Anten santri cepet payu rabi, karena terkadang prinsipe santri niku ngaji teng pondok pesantren biasane lebar alumni dipun paringi pirsa kalian Pak Kiai utawi Bu Nyai langsung entuk jodoh teng sama-sama pesantren mriku. Dadi wonten sing cepet payu rabi. Lah sing durung payu rabi nang apa? Bukannya pilah-pilih, Pak. Tapi tanggung jawab nganti tekan akhirat. Contoh, kula tiang istri, ibune tiang istri. Ibune bareng bebojonan, haid datang bulan. Sing haid datang bulan ibune, sing tanggung jawab bapake. Lah nganti wong wadon masalah haid ora ngerti. Wong lanang ora bisa weh ngilmu lho, tekan akhirat wong lanang sing disuni pertanggungjawaban. Mboten percaya tanglet kali Mbah Kiai. Berbabaran di luar nifas ada namanya mandi wiladah. Lho kok nganti wong wadon ora ngerti, pihak suami yang disalahkan. Dan nanti tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Mulane nek biyen wong babaran kan diurusi karo dukun bayi. Sit nyong sedurunge ngaji njaluk bantuan kali Pak Banser, tapi syukur Bansere sing bujang mawon nonton mboten iki. Nyon bantuan panitia niki supados mejane dipun pindah utawi diandhapaken mawon napa nggih. Karena kula niku nek ngaji gerake sempit niku uteke melu sempit kok. Nggih, anu diandhapaken mawon nggih Pak nggih. Nuwun sewu alhamdulillah malah niki grup rebana sing langsung bergerak. Terima kasih Pak, alhamdulillah. Niki nggih bujang niki. Oh nggih alhamdulillah. Bujang mandan tua. Cik, matur sembahsun sangat guru rebana. Ternyata guru rebana nggih gerak cepat. Terima kasih juga Pak Banser, matur nuwun. Walaupun langkah Banser bujang nang kene ya ora apa-apa lah. Matur sembah suhun. Niki pun dipun rewangi sepindan niki kula nek ngaji biasane kali playon. Tek rasa-rasa iki ya, panggungnya jan pating kerembut kok. Nggih Bu nggih. Ditek sebelah kiri mendusul sebelah tengen. Mantep banget iki panggungnya, dhuwur banget nganti 2.5 meter, alhamdulillah. Matur sembah suhun sangat. Ih, tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Sing keprok bisa lunga kaji kabeh. Ibu pengin berangkat haji? Pengin berangkat haji? Udah daftar apa belum? Astagfirullahaladzim. Kepingin lunga kaji tapi rung daftar. Gelangnya selengen-lengen dinggo kabeh. Ali-aline pating perentol sekeong-keong. Masa iya pengin lunga kaji rung daftar? Mumpung niki kuatannya dibuka besar-besaran, sudah tidak ada batasan umur, Pak. Nek wingi kan dereng tangu, nek kempun 50 tahun pun mentok. Wong lewi telung dina beroli mangkat, Pak. Rasa niki dibuka mali alhamdulillah mboten wonten batasan umur, mpun kadah modal langsung daftar. Dipun niati dados dhuyufur rahman al mubarakun, dados tamu agunge Gusti Allah, saged ziarah Mekah Madinah, dados bapak haji ibu hajah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Di luar nifas lebar babaran itu ada namanya mandi wiladah, Bu.
Lho kok ngerti sing babaran orang ngerti utawi kesupen niku sebenarnya dari suami dan pihak laki-lakinya. Keluargane wong lanang kudu ngelingna karo sing lagi babaran. Mulane nek mbiyen kaya wis tau. Emang cerita wong mati kudu nyicipi mati disit, Pak? Masih enggane cerita adus wiladah kudu babaran disit enggane. Ya Allah. Dadakan takun kaya wis tau, kaya wis tau. Nek mbiyen tiang babaran kan dirumati dukun bayi. Mulane nang Cilacap niku ana satu ungkapan, dukun bayi kok ora ngerti syariat. Dukun bayi kok ninggal salat. Dukun bayi kok ora ahli tirakat, dongane tambar. Napa niku tambar? Dongane ora ampuh. Lho dukun bayi niku ngrewangi wong babaran ngetok nang nyawa nang sajroning nyawa. Nek mboten gentur tapane, dongane niku mboten diijabah teng Gusti Allah. Mula dukun bayi niku biasane wong-wong biyen ingkang mangan longan turu longan. Mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail. Lho mbiyen mboten nonton dokter, rumah sakit tebih bidan mboten nibani sepuskesmas setunggal. Lah wong mbiyen tapi babaran mboten nonton sing operasi sesar. Betul? Leres. Mutlak direwangi dukun bayi. Mulane wong mbiyen justru dukun bayi niku dipun hiasi diri karo ilmu syariat, Masya Allah. Dukun bayi ini ngucap, ya Allah, kisartina rebabaran ngedeni mandan angel, ya Allah. Tulung nih kisartina dipun paringi lantaran, ngone babaran kanti lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Guyun aja ngece sampean. Pada-pada wong bian goni dong amonin arokemani rokemin. Sipate wong bian kui ashaduruh. Kula ulang. Wong bian iku nek donga ashaduruh. Dongane nyambung kali Gusti Allah. Kenapa? Karena sholat istikharweh wong bian kui bening. Beda karo sholat istikharweh kulon jenengan sing wis kecampur belet. Kulo contoh kaken kados niki. Nabi Musa alaihissalam niku dipun paringi mukjizat. Tongkat yang dipegang oleh Nabi Musa nggih gebuk segara bisa terbelah jadi dua. Karena apa? Karena ngibadah Nabi Musa di atas rata-rata umumnya wong ibadah. Dadi tongkat sing dicepeng nggo gebuk laut, laute terbelah jadi dua. Karunia rahmat bahkan wahyu mukjizat saking ngarsane Gusti. Tapi walaupun sama-sama tongkatnya, tongkate Nabi Musa dicakel nang mumpuni, jangankan nggo gebuk segara. Nggo mentungi ula ora mati-mati ulane. Karena napa benten teng ibadahe, benten teng cara tirakatnya. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar hidup-hidup teng Raja Namrud. Genine ben nganti mulad. What is a mulad? Nek wonten basa mulad mboten? Wonten nggih, tapi nek gen kula ngangge kolah kubro, mulad. Tapi nyatane Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar teng Raja Namrud, nyatane malah api sing nggih bakar berubah anyes persis kaya dene anyes es. Kok bisa? Karena ngibadahe Nabi Ibrahim di atas rata-rata umumnya wong ibadah. Tapi benten nek mumpuni sing dibakar mateng, Pak. Semanten ugi Al-Fatihahnya kita mungkin lebih fasih, lebih tartil ketimbang Al-Fatihah wong biyen. Tapi tirakate wong biyen, Pak. Namo ngucap Al-Fatihah monine bismillahirrahmanirrahim. Tapi sekali donga dukun bayi babar, bruh. Bayine lahir waras selamat, ibune sehat walafiat, padahal kudu didongani Al-Fatihah. Ora ana sing operasi sesar. Lah wong biyen mboten dijahit, Pak, lebar babaran yang kudu dilebok-lebok nathok. Lah kawontenane kiki kuwi keprimaning sih?
Biyen ora jahit-jahitan mung dilebok-lebok natrok. Mulane nambah babaran batuke dipilih simpon-mpon kun. Kunir. Gara-gara mboten dijahit kur dilebok-lebok natrok, batuke dipilih si kunir. Uniknya sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Nanane kaya kue keprimaning sih. Sing dipilih si kunir batuke. Laku sing garing dalan bayine. Kan gak masuk akal. Ning niki sing dimaksud doane wong biyen kuwi paling perek kali Gusti Allah. Asyhadur ruh dongane paling caket kali Gusti Allah sebab direwangi karo tirakat. Mangan longan turu longan biyen mriki tanggulang intes yalas. Jenengan dereng lair apa maninyo? Tapi ketika kiai kita ketemu mbae, sinten mbae? Macan. Ketika kiai kita ketemu mbae, namung donga sumumbuk mun sak piturute, macane melayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Lana landa, ana penjajah, orang tua kita dahulu ndak ada yang takut karo wong londo. Napa mali mbah yai, ana pesawate landa kok liwat. Kiai kitanya pakai sorban, sorbane didongani bismillah Allahu Akbar, sabet maring langit makbet, pesawat landa tiba. Ngene guyu kaya ora percaya banget kok bapak iki kok. Kulo nek lagi ngomong temenanan, Pak. Pantes bae bocah jaman seniki jan padha duwe akhlakul ngeyeliah. Caca masa niki ngeyel-ngeyel banget kok pakan ngerteling nak. Nduk, aja lunga-lungan maghrib ya. Ora ilok. Mula maghrib gawe status kopi senja, kopi senja. Maghrib kowe wayahe nang omah. Persiapan sholat maghrib. Aja lunga-lungan maghrib ya nduk. Ora ilok. Bocahe jawab, alah mitos. Lungan maghrib jere ora uli kono gara-gara mitos. Ibu tahu mitos enggak? Tahu mitos enggak? Mitos niku sama dengan pret. Dados mitos pret niku kata-kata nggo bantah omongane wong tua. Padahal maghrib pisane mboten pareng lungan-lungan, mboten namung ora ilok. Tapi ngendikane Kanjeng Nabi, kewan sing ana racune, ula tumung, ula weling, klabang, setan jin iblis metu pas wayah maghrib. Mulane kan menawi tiang maghrib-maghrib sarene kurang ilok. Anak bayi kok maghrib-maghrib ngepasi turu terus digugah jurkon dipangku. Nyatane secara ilmu psikis wong turu niku setengah sadar pikirane ilang separo. Nek turune waya maghrib kuatire kepanjingan setan. Kenapa? Karena jenabi ngendikaken setan niku paling seneng manggon teng daerah kosong, kotor, najis, peteng lan nganga. Mulane nek waya maghrib kan jendela kon dikancing, lawang kon ditutup, ana senjata gobet, beduk, arit, lading kon gletak. Iku langsung disimpen, ora perang sembarangan waya maghrib gletakaken barang senjata tajam, khawatire mbok nganti nggo manggon setan. Tapi kan bocah jaman seniki ora percaya. Ngomong ejarane mit alias uang bien, masya Allah. Sepangandikan ini ku ternyata ngemu makna. Contoh kecil nge, omongane wong bien. Tapi anak dasare, dasare malah tenggane taklimul mutalim. Kados niki, uang masak nang dapur. Biasane nggone masak lomboke lima. Lah ternyata nang dapur lomboke gari lima. Dimasak lomboke papat dilewi siji. Ora pareng masak utawane bumbon brambang. Biasane masake brambang 5. Tapi mung 5-5 ning blindi kuwi nang dapur, aja 5 ne kabeh dimasak dumeh sedina pancen biasane masak 5 blindi, sing dimasak brambange 4 tetep dilewi 1. Ternyata tenggone taklimul muta'alim dipun jelasaken golet sedina aja dintekna sedina. Dilewi mbok kena butuh mendadak. Maksudnya kados niku, Pak. Loh, niku ngendikane tiang sepuh nanging jebule niku nganggo dasar.
lah ngomong kaya kaya anak golongan sebelah kaya tahayul kaya kue. Mboten ngaji berarti Pak, ternyata kabeh ngendikane wong sepuh kita niku sakjane ana dasare, cuma terkadang mung sekedar mirang ka saking Mbah Kiai, mboten pirsa saking kitab nopo, mung sekedar awe ngerti karo sing enom. Mulane pamali jan ora ilok menawi kok ana berambang segaris setekem dintona setekem niku ora ilok. Ora iloke niku karena memang nanggone ta'limul muta'alim dipun paringi pirsa golet sedina aja diantekna sedina dilewi mbok ana butuh mendadak nggo nyambung rejeki esuk maning niku maksude ngaten. Maka ternyata wong biyen niku gentur tapane omong sak omonge pun penuh makna donga, mulane wong biyen kan enak nebak mangsa tepat, mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kepitu ya mangsa kepitu, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Kenapa kau nebak cuaca tepat? Karena wong biyen ahli tirakat. Nah senikian cuaca pun mboten menentu Pak, mboten saged diprediksi. Cara piyayi temanggung diwastani nolomongso. Bukan musim yang nyalai kita, kita sih nyalai musim. Orang gone tapi diterjang baik. Napa niku orang gone diterjang baik? Contoh cempek kan kudune nusune karo wedhus. Nyoman ten direwangi mikir Bu, ben ora mikir dhewekan. Ulangi, cempek kudune nusune karo wed, pedet nusune karo sap, gudel nusune karo keb, bayi nusune karo. Nek ngagem ilmu pesten, bayi niku nusune kan kudune karo ibune. Nanging niki tekan titi wancine nolomongso, dudu musim sinyalai kita, kita sinyalai musim. Nyatane saniki malah bayi nusune karo sap. Padahal ilmu pesten saking ngarsane Gusti Allah, air susu ibu adalah susu terbaik yang dirahmati Allah untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Ning jaman sakniki diterjang. Nek wong biyen mat, banyu ning susu kok ora metu, kan ya ngombe sayur bening, kathah-kathah dahar sayur katuk, nggih Bu nggih. Lah jaman biyen niku mboten wonten yang namanya obat pelancar ASI dan lain sebagainya, nyatane min disusoni kabeh nganti bocah bujang papat SD besi nusu karo biunge. Bali sekolah langsung gedal. Kenapa bapak kenyong nganti umur nganti brengosen besi nusu karo biunge ramane nyong. Kena domongan anak-anaknya wong biyen Pak, tapi jerene nah nek nusune tambah suwe tambah cerdas jerene ya kurung-kurung nyong. Air susu ibu adalah susu terbaik yang dirahmati Allah, tapi kan zaman seniki nolomongso wongi orang ngandel alasannya hak asasi manusia, bayi-bayi nyong dewek kok retak susun ya karepku, retak susun ya karepku gue anak-anaknya bocah zaman siki. Jomong ku anu diguyur disit. Kena ketone sepele Bu, tapi nah wis musime niki diwastani nolomongso, ora gelem nusoni bayine pertama jere kuatir bentuke berubah. Yang kedua, maaf jere air susunya yang enggak keluar. Maaf niki rada kasar. Yang ketiga, jere kuatir memang bayine sing ora gelem ngenyot. Ya kepriwe bayine arep ngenyot wong anu padha membumbak kok. Lebocat zaman seniki Pak, ngombene susu sapi, kawit bayi dijejeli zat kimia, nginume susu formula, meriang setitik ngombene obat sirup, sumeng setitik diombene obat sirup, rewel setitik dijejeli obat sirup, mulane wingi ana bocah pagi bayi, ana nganti 300 bayi, sedo mendadak, gara-gara penyakit ginjal akut. Bareng dicek teng laboratorium, wingi kan pas akhir 2022, leres nggih Pak Polisi? Dari pihak Forkompinsam niku kan terjun ke apotek, kan narik bentuk obat namanya sirup. Dados secara laboratorium obat sirup niku mboten lulus uji coba tanggene BPOM, sehingga malah wong tua pun mboten pareng ngombe obat sirup untuk sementara. Malah kejadian tanggane nyong buka puasa Senin Kemis pun dewasa niku,
buka puasa Senin Kemis mandan pilek gara-gara ngombe es. Nah terus dijejeli obat sirup malah kejang-kejang, jebule kesirupan. Sing bener apa bu? Obatnya wis ganti ndean. Maka niki diwastani nolomong sorang gone tapi diterjang bae. Malaikat Jibril tanglet kali Kanjeng Nabi. Ya Rasul, kapan dukine dinten kiamat? Kanjeng Nabi mangsuli, sing takon karo sing ditakoni pada-pada ra ngertine. Walaupun hanya Gusti Allah ingkang pirsa kapan dukine dinten kiamat, Gusti Allah paring pirsa tanda-tanda datangnya hari kiamat, salah satunya apabila budak melahirkan tuan. Napa niku budak melahirkan tuan? Nek wong tuane sugih anak dadi raja, tapi giliran anake sing sugih wong tua dadi babune. Napa saniki pun nyata? Napa saniki pun nyata? Nyatane akeh wayah, akeh cucu, akeh putu dititip-titip naringgone mbae. Ana nang kene? Ana nang kene? Mangkat wonge? Ibu-ibu nang arep pedangan ngop, terus ngendikan. Tak krungu-krungunake bocah ngajine fanatik temen kok. Putu-putuku sing meteng anakku. Mumpuni melu gawe ora kok ikut campur. Lagi nyong dadi mbek ketitipan biasa bae kok. Mboten nonton dalil yang melarang cucu dititipkan ke rumah mbah, enggak boleh. Mboten nonton, Bu. Itu hak masing-masing individunya keluarga. Tapi mbok ya dadi anak kuwi ngerti. Wong anger wis tuane ku wa man nu'amir hununa kisofil holqi. Barang siapa ditawakna umure maka dikurangi nikmate. Umur 11 lagi belajar welas asih. Umur 30 wayahe temelang temelung golet pengalaman. Umur 40 wayahe petang petung pengalaman arep go sangung ibadah karo keluarga napa mboten. Karena umur 50 wis wayahe cekat-cekat. Cekat-cekat arep bareng endi? Lah umur 50 kerja maring luar negeri ora payu. Kerja dadi kuli bangunan gak laku. Umur 50 wayahe cekat-cekat, karena nek umure pun sewidak, sejatine wayahe tindak. Niki dudu tak kate kasal maduk. Nyatane Kanjeng Nabi yusane sewidak 3 tahun. Lah wis sepuh wayahe ngibadah golet sangu kok malah ketitipan putu. Nitip niku seminggu rong minggu, gede-gedene nitip niku 2 tahun. Lah nitip kawit bayi abang nganti bayine brengosen. Kuwi udu nitip tapi numpang urip. Melas ra ilok jenenge wong sepuh ketitipan putu. Soale napa jenenge tiyang sepuh Mbah Kakung, Mbah Putih ketitipan putu gak asal meneng. Salate dadi ora khusyuk. Salat duhur tabratul ikram Allahu Akbar ki 1:30 dening putu kurung balik dolan ya. Pernah yang mau tak tek dolanan atau nang pinggir Blumbang ki ngene tak tek ora krungu maning ya. Apa jangan-jangan lagi bocah kecemplung Blumbang apa ya? Salate dadi ora khusyuk. Niki sing diwastani nolo mongso. Orang gone nanging diterjang bae. Mulang golet ngilmu ingkang runtut, bocah ngaji niku ngerti cara bagaimana ngormati lan birrul walidain. Bocah ngaji karo orang ngaji niku benten. Maring kiai ora basa. Ulangi. Lare ngaos kali mboten ngaos niku beda. Ih sing sepuh aja basa. Kan kudune sing nom malah sing hormati sing sepuh. Lare ngaji kali mboten ngaji jelas benten, Pak. Lare kok ngaji birrul walidain niku tujuan uripe. Karena wis diparingi ilmu tang pesantren, dimodali rezeki bersih saking tiang sepue, maka sholat ngertos tata carane, wudhu ngertos ngilmune, bisa mbentenaken mana yang batal ke wudhu, mana yang membatalkan sholat. Niku lare ngaji, tapi mbak lare kok mboten ngaji, ya boro-boro bekti karo wong tuane, lagi sholat biar ngerti tata carane, bocah mboten ngaji, nguyu ora ngerti ngilmune. Bocah orang ngaji nguyue karo ngadeg dicempet nawit randu.
nyeboro-boro cewek mung diobat tabit natrok. Is mandan mending diobat tabit namlah kadang karo diselentiki. Ngisor mahoni bapake padha batin. Hah? Dadi mumpuni weruh. Kula niki musafir, Pak. Perjalanan kula niku rata-rata satu harinya di atas 85 km. Dadi saking pahame kula dina-dina urip nang dalan. Malahnya nggih protes karo lanang-lanang nek pipis aja pada sembarangan. Ngotor-ngotori mataku. Ibu-ibu barang. Nek lagi tindakan karo bapake, bapake kok nganti tegel nguyuh sembarangan jejak sing banter sekang buri. Orang melas-melasan malah lebih melas jenengan anggar bapake pipi sembarangan. Lah, teng fakieh kan cetak. Wong lanang orang jaga kesehatan, sing kotor sing wadon. Sing pipi sembarangan sing kakung, sing kotor sing estri. Jere, kepingin deputa-putih soleh-solehah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia bertobat dan Allah cinta kepada orang yang menjaga kesucian diri. Kalau tak tanglet niki ben ora ngantuk. Nyong kuatir bung mbok ngaji nang kene nyong ditinggal ngantuk. Mune ngundang nyong ben ngenteni setahun. Pemeriki ditinggal ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Aniku pinter jenengan. Bu, sedekah sae napa mboten? Sae, Bu. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyu yuh. Wudune sah mboten? Wudune sah mboten? Mboten sah, Bu. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Bapake. Putrane ngaji teng pesantren, sae napa mboten? Sae, Pak. Tapi modal putrane ngaji teng pesantren dari hasil duit nyolong. Maaf, Pak. Mboten dadosaken lare saleh-salehah. Dados saleh dan salehahnya anak niku tergantung bahan dasarnya. Nek tiyang sepuhe kok nganti modali putra-putrine mlebet teng weteng niku ternyata rejeki syubhat. Syubhat niku remeng-remeng. Halal ora haram ora lha paman niku rejeki haram dilebok-lebok nang weteng. Walaupun ngajine teng pesantren nun sewu sangat, Pak. Jangan menyalahkan pondok pesantren, tapi kita cek bahan dasarnya awalnya dari rejeki yang bagaimana. Lha kok malah ana wong tua tegel paring nafkah karo anak bojo karo keluarga nu rejeki minteri dunyane wong. Diarani teng Kanjeng Nabi tomak minanas ngakal-ngakal dunyane wong dibentuk dunya akhirate nang Gusti Allah. Sinten rentenir, tukang rolas-rolasna duit, tukang manak-manakna duit kenang bentuk saking ngarsane Gusti Allah. Diarani teng Kanjeng Nabi tomak minanas. Kayaknya ngene ngomong semantep banget ki, Pak. Utang itu boleh kalau utangnya dalam rangka memenuhi kebutuhan yang tidak bisa ditunda. Napa contone? Mangan. Dahar niku mboten saged ditunda. Ana wong utang beras. Sing diutangi duwe beras kok ngakune ora. Karena ora gelem ngutangi. Nah, sing ora gelem ngutangi iki dosane gedene luar biasa. Mangan niku ora kena ditunda lan ana wong utang beras arep go mangan. Duwe beras ngakune ora, sing ora gelem ngutangi dosane gede banget. Sekondure utang itu harus pakai akad yang jelas. Sing ngutangi wis bijaksana, sing utang ya sadar. Sadar. Sadar diri nek wis wae jatuh tempo, dielingna oleh pengutang sing ngutangi ya rasa tersinggung. Kewajibane sing duwe duit arep ngutangi wis perjanjian. Nek tanggal semene jenengan sanggup balik kena, iya sanggup. Maka minimal sewulan sedurunge wis deling. Nah, sing deling nah sing utang, ya aja pada tersinggung. Utang niku memenuhi kebutuhan yang ndak bisa ditunda. Aja utange gara-gara gengsi, arep plesir dadak utang. Nek duite cash belanjane nang Alfamart. Anggar ngutang ngaring warunge tanggane. Ana wong kene kaya gue? Mangkat wonge.
Oh iya, jarene yang ngarani ibu-ibu. Apa wong lanang ora nasi kaya kowe, Pak? Wah, diskriminasi ge. Utang niku memenuhi kebutuhan naluri. Jenenge wong nembung utang be mentale kudu kuat kok. Ki mboten? Wong arep utang ki mandan maju mundur sida ora ya. Sida ora ya. Barang disidakna utang wis nembung. Sing duwe-duwit ngomong, ngapunten nggih Bu, anu lagi paceklik. Jan, anu bagina ki warna-warna banget. Ngapunten nggih mboten saged ngutangi. Isi ning gone mundur luar biasa. Lah kok ana wong butuh ana rentenir sengaja negek. Utang 10 nampane sanga nyar utangi 15. Tomak minanas. Paling sawah nampingi galengan demi langkah sing urip paculung nangi patok-patoke dijejeg. Sawah tanggane nyuti dhewek ngambani. Ana wong ngene kaya kowe? Mangkat wonge. Tomak minanas. Petesi pendul tebas-tebas enak. Lamun si lamun pendule dadi pete temenanan. Jadi pendul kembang pete kudanan sedidik biambrol kabeh kowe si pendul tebas-tebas enak. Tomak minanas. Pelem si pentil tebas-tebas enak. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan. Jenenge pakel tua sedidik ora diberongsong pangan codot kok. Mesti pakel tebas-tebas enak. Tomak minanas. Jadi bakul curang nimbang jambu kristal sekilo 10 ons melambung sangang ons tomak minanas barangnya wis bosok dioplos karo sing si apik belimbing sing bosok sok na tengah sing ayu-ayu nang pinggir ben sing bosok melu payu tomak minanas kulaknya asli wulung ewu tapi ngendikannya 10 ewu ngulit pati kakian ngapusi karo sing tuku tomak minanas. Dipilih nama masyarakat, digaji nama masyarakat. Jambu isuk kudu wis nang kantor. Nang setengah 10 isuk isi ungkang-ungkang. Medang kopi, redolan HP nang umah. Kudu lurang kene, lurang kana. Tomak minanas. Kula mireng Pak Lura, Pak Panitia niku ngendikan, Mbah Kiai wau nggih ngendikan kali kula. Bilih ternyata kepala desa kita niki alhamdulillah berkah tabarukan kalian para kiai wonten Tanggulangin, Pak Kadis niki menjadi salah satu pencetus bahkan paling semangat derek istighosah manakib dan tenggene kegiatan masjid musala niku selalu aktif. Ih, tepuk tangan dulu dong buat lurah jenengan. Sing keprok utangi lunas kabeh. Kenyang ngomong kayak iki udah lagi ngalem Pak, nyung duar gang kene, nyung min melu diwuwur be ora. Niki karena Pak Kiai bangga. Pak Kiai bangga mantan-mantan kepala desa dan kepala desa yang sekarang pun alhamdulillah kepada kegiatan agama niku sangat membangun. Dengan adanya seorang pemimpin umaro, pejabat kok seneng ngaji. Kayak contoh ya, Pak polisi tentara ada pengajian kok ikut ngaji. Berarti niki polisi dan tentara yang loyal. Itu tepuk tangan dulu dong, Pak. Bapak yang batin dela-dela keprok yang lepek idara. Niki nggih rasa bangga ngatasé Pak Polisi. Lah niku provos mawon ngaji alhamdulillah, terima kasih nggih Pak Polisi. Tapi hari ini maaf ya, saya harus menyampaikan memang jujur itu menyakitkan Pak Polisi. Jujur itu menyakitkan. Jenengan wong ireng diundang teng gudeng be mangkel kok. Ya asline pancen gudeng. Jenengan lemu diundang brot gembrot mangkel rasane Pak. Ya kayak dene nyong, nyong merongos, diundang ngos merongos, bededek rasanya nyong. Jujur itu menyakitkan. Lah sampai hari ini saya sampaikan, maaf ya Pak Polisi, maaf Pak Tentara. Sekarang ya titel derajatnya Polisi TNI ini ku kalah teng Banser. Kalau kepolisian TNI ini ku paling mentok jenderal niku kan mentok niku paling tinggi bintangnya 5. Niku paling mentok, lah jenderal Sudirman kan bintangnya 5 Pak, berarti mentok niku paling tinggi bintang niku tenggene jenderal kepolisian TNI niku gangsal, tapi Banser niku bintangnya sanga Pak, bintangnya sanga puyer puyer bintang sanga niku dudu obat puyer Pak. Bintangnya sanga niku lambangnya wong NU kok puyer puyer. Lo Banser niku titel kalau tentara kan ada TNI angkatan laut.
sementara. Ragam topi baret modal kambel. Lah menawi polisi abdi negara, TNI abdi negara namanya ngabdi, sing arep-arep gajian. Mending lurah ya gajiannya bengkok. Namanya abdi negara karena ngabdi sing arep-arep gajian. Tapi nek bangsen pun boten ngabdi, titel paling tinggi berkhidmat. Napa niku berkhidmat? Ngarep-arep ridhone Gusti Allah. Tepuk tangan dulu dong buat Banser yang lagi ngadeg ngeyeyer. Mbak Kiai karo Pak Lurah batin. Bocah kok lenjeh temen iki. Ngapunten nggih Pak Lurah, jane kula pun diomongi Mbak Kiai teng babak biyunge kula, kula mboten parang lenje-lenje Pak Lurah. Jane nggih siang niki kula wis termasuk mandan mareni jane niki. Cuma kadang-kadang nak lalen. Nah ya kok bang ora lenje ora liake akeh. Akeh jamaah maksude. Lah niki ketimbang rebanane nganggur melas banget ya Bu. Wis disanding nang kene kok nganggur ya Bu ya. Oh lagi seneng aos Bu. Nggih ya nyambut gawe ku tekan kene ku. Nggih non sewu niku grup rebana dari mana? Dari? Oh dari tadi ya Allah. Dari tadi saya anggurin. Ayo dongan bulan Saban disit Bu mumpung jenengan nyanding alat rebana ora ditutuk ya maneman undang ado-ado tekan kene. Mune dandan bis kawit subung nek celakan belancipe kaya celurit Madura. Nek gencuan kandele kaya waklohan kon ora ditabu ya Bu ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Allahu ya berkahi hidup kami, anak-anak kami, keluarga rizki kami. Bulan Rajab, Sya'ban hingga Ramadan nanti, berkahilah kami Allah Rabbul Izzati. Sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Harum bau surga belum kami cicipi, namun nafas kami berkah nikmatmu Rabbi. Terimalah segala amal ibadah kami, ampunilah dosa, bersihkan hati kami. Irma Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Sehatkanlah badan dan
dan juga jiwa kami. Berkahilah akal sebab thalabul ilmi, lembutkanlah hati dengan zikir dan ngaji, ikhlas beramal agar hidayah menanti. Sarang Allahumma barik lana fi rajaba, Allahumma barik lana fi rajaba, wa syabana wa balighna ramadana, wa syabana wa balighna ramadana. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Masya Allah, nembe kaya gue tok be maca selawat wis nganti. Ket mau ora ditabu ya Bu ya, ya Allah eman-eman banget suarane bagus. Sebentar pun niku wonten tambahan. Wingi Rajab lagi nandur, sakniki Syakban lagi nyiram, muga-muga Ramadan panen. Mumpung bulan Syakban niki wonten tambahan donga pak, tambahan dongane kados niki. Kalau memang rizki, dekatkanlah jodoh kami. Aja mung digoyoni didongakna amin ke apa kepriwe? Kaya gue ke modele gue, kepriwe nyarep bojo bak. Mana bendongake gedhek be hai hai. Diamini ke apa kepriwe nyaman dan didukung genyong. Ulangi. Kalau memang rizki, dekatkanlah jodoh kami. Amin. Kalau sudah jodoh, maka ridailah kami. Amin. Pantaskanlah kami jadi suami istri, mawaddah warahmah hingga surgamu nanti. Amin. Yang doang atok kan ora apa-apa. Pemane cepet utawa lambat doang, sing penting kan wis ikhtiar kan kiku Ibu. Nah iya, ana sing ngomong jare mumpuni gone bojo kayane mandan angel, jarane gara-garane pada wedi arep merek iki kuwe. Ku gara-gara sing ngomong gimana ning mulane mumpuni aja palah pilih. Ye. Kepriwe nyong ora milih? Nyong nganti tekan seprene bisa urung bojo ya. Bukan nyora payu sori helau. Lah sing antri ya pirang-pirang. Ku lagi nitip naputan nang pesantren be. Ngene mikir kon rong wulan apa mending masalah bojo. Angger selamar-lamare langsung ditampi ya grandong anyang-anyangan ngarang mending. Lah gara promosi be sing antri pirang-pirang rasa dadakan bujang ditakoni bapake angger ditawani nyong ora usah mikir pindho. Lah kon ra milih, kan pareng milih nggih Mbak Kiai. Nggih, Mbak Kiai wis manggut, Bu. Niki kan grup rebanane semangat. Niki saestu grup rebana dari mana? Saking mriki mawon, alhamdulillah ternyata dari Tanggul Kali. Alhamdulillah niki saya sawer dulu, Bu, biar tambah semangat. Nggih. Sami-sami. Giliran nampa saweran nggo nampani banter. Kula niku ngapunten Pak Lurah Pak Yai, seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Niki santri napa sanes? Iya santri mandan tua. Ketimbang nyawer biduan, tapi alhamdulillah saniki sih kata biduan pun ngagem jilbab. Ya moga-moga istiqomah Allahumma. Cuma terkadang kata biduan niku bajune seronok kurang bahan. Masa duwe Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna. Duwe wudel disogi celobong udara. Nganggo rok mini rok pacet belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lha wis kaya ku carane kok nggone numpak motor metatak. Kan dadine SMS map silit mletek separo. Nggone anggon-anggon kalah karo buah pada nang pasar. Seniki buah nang pasar kan malah pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal buah belimbing yang melebar di desa Tanggulangi yang baru mikir anak ketewel pada jaketan. Apik banget bawa ketewel yang Tanggulangin bawa ini kok ketewelnya sinten nih Pak Lurah jangan Tanggulangin berarti ketewel yang beriman
ngerti syariat, ngerti aturan, langgar nang tanggulangin ketewel pada jaketan, nang apa ketewel wong wadon ora diberongsong. Nekilah bocah ngaji karo orang ngaji niku beda. Ya benten ngelalin. Lare ngaos kali mboten ngaos niku benten. Mula tiang sepuh modal awal putra putri ngaji teng pesantren, teng pondok, teng TPQ, teng masjid musola adalah dengan cara orang tua mados rizki kang halal, engkang toyib kangge putra putrine. Niki lanjut kan? Sampai jam 1 siang. Ibune kuat? Kuat. Sampai jam 1 siang kuat? Kuat. Bapake sanggup? Oh, bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Namsi-namsi dewek-dewek. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lare kok ngaji kondur saking pesantren dados alumni niku mampu beradaptasi di masyarakat. Jenengan sing lagi putra-putri ngaos teng pesantren, jangan sampai cilik ciut atine hanya gara-gara ana wong sing ngomong. Bocah mondok ya ora bisa nyambut gawe. Barkang pesantren pernah gedadar gedodor sarungan tok. Mboten ngertos namanya santri Pak, Masya Allah. Mergo teng pesantren iku pun diwastani hikmatul hukama, belajar ngilmu priatin, gawa baki isi banyu niku mbok isine kebekan ora mungkin tumplek. Kenapa? Empun nonton ekstrakurikuler namanya gawa baki. Sedurunge ngaji ilmu niku pun ngaji adab terlebih dahulu. Lah dikirane iki sing lagi ngomong kudu santri. Kulo niki dudu lagi ceramah nyung niat lagi sorogan kali Pak Kiai. Lagi setoran kirane ana salah dislentik ben nyung ikhlas. Kan aku lho niki santri. Walaupun teng pondok dina-dina ngisine ngajine kitab tok. Kulo ulang. Walaupun teng pondok dinten-dinten isine ngajine kitab. Ada gugupan Pak, tekan ngisor urung tak tok. Walaupun ngajine dinten-dinten teng pondok niku kitab, tapi kan ampun diajari adab, keluar dari pesantren dados alumni macul pantes. Manet wit kelapa saged. Lanjut kuliah pantes. Nyalon kades pantes. Dagang ngertos ngilmune. Lanjut teng sekolah akpol, asalkan santri khotam 6 juz difasilitasi masuk kepolisian tanpa syarat, sing penting khotam 6 juz. Mboten percaya talen iki. Kali Pak Provos, kali Pak Polisi sing lagi hamil 8 bulan setengah. Ya wong lemu sih ora dosa Pak. Nek polisine subur tandane masyarakate makmur. Cuma anggar kelemon ke gana maling gue nguber ke priwe bakangin. Dan napa-napa Pak Polisi, maaf ya. Ini bukan lagi body shaming, tapi kalau seneng wong lemu niku kakian pahala. Keringan ora duwe dosa. Iki Bu, wong lemu ki ora masalah, kula nggih mboten elek-elek wong lemu, cuma wong lemu ki sing penting aku. Wong lemu ngaku jarang aku. Kadang ana wong lemu ngomong iki, jenenge mangane setitik. Lalen dheweke, nyekel HP ngemil, nonton TV ngemil, arisan ngemil, muslimatan ngemil, tibaan ngemil, marhabanan ngemil, rebanan ngemil, kondangan. Mula kesempatan kondangan tam-tam lebu kape bareng lemu ku ngene ngomong jenenge mangane sithik. Bisane lemu kan gara-gara suntik kape. Nek Pak Polisi mboten suntik kape nggih Pak nggih alhamdulillah. Mutlak dados polisi gara-garane subur akhire masyarakate dados makmur Allahumma. Santri khotam 6 juz niku justru difasilitasi Pak derek kepolisian, akademi polisi niku dengan gratis tanpa syarat, yang penting khotam 6 juz niku. Santri Pak iso beradaptasi di kehidupan zaman ganti zaman pun gadah pondasi. Se awon-awon kok dadi tukang deres tapi kok santri tetep dia sukses. Kenapa? Gadah dasare urip, ngertos pondasine urip. Tapi maaf, betul nenten niat kula bandingaken hanya sekolah formal nanti tekan S2
magister, lalu lulus kuliah BS2 kok terus macul, kan kurang pantas pak. Ya walaupun kuliahnya jurusannya pertanian, lulus S2 kok terus ngarit, kan kurang kewes. Tapi nek sepahit-pahitnya santri macul nang sawah tetep sukses gone dados santri yang ngerti bisa macul duwe dasar ilmu. Tapi mung sekedar sekolah formal non sewune sangat niki mboten jamin, tapi nek wis duwe dasare urip ngene ku dasar pondasine ilmu agama, Masya Allah, santri kon macul bisa dandane gendeng bocor kecil meneh wit kelapa pinter kesambar mbledek wis urip. Loh, babake nggone guyu ora percaya temen kok. Lah. Santri bisane sekti, Pak. Niku berkah ilmune kiai, wis belajar hikmatul hukam, lho puasane be puasa dalail, puasa nyrawat, puasa bilaruh, puasa Senin Kamis dadi penggaweane. Lah niku teng NTT lagi rame gubernure perintah botah sekolah kon mangkat jam 5 isuk wis masuk. Jam 4 lebar sedurunge subuh wis mangkat. Bocan yang sekolah yang formal ya ora kuat uteke. Beda kalau santri setengah telu subuh kurung salat tahajud gebyur banyu sember nang pengurus. Ku salat tahajud lanjut salat subuh, bar salat subuh nyawa berung kumpul kok kon garis setoran sorogan. Nyawa urung kumpul padahal niku. Masih gentayangan iki kon ngaji jajal. Oh santri nang pondok ya wis biasa, mentale pun terlatih. Mulane santri awake mbok bekas mur karo baut kabeh. Nek ora ngene godhigen sih, Pak. Nyung yen awal-awal nang pesantren ya ora kerasan, Pak, nyung batin iki nyung ya mbien. Atuh lagi nang pondok ya Allah. Jebule kaya ki temen ya kita di santri. Dina-dina kaya ki santri kuwi rasane kaya gurame. Dina-dina diempani jajakan kangkung. Lah kaya ki kok godhong welok dimasak. Ngertos welok mboten jenengan? Nanggonku godhong welok gompan wedhus. Nang pondok melang gompan santri. Sekasebagi dikrumut bocah 15. Ki santri apa bebek? Min awal-awal kula nggih mboten kerasan, Pak, kaget banget lah. Adus bengone ngantri anggere ora gasik ya kedisitan kancane. Sing telat yang ngajine terlambat. Jebule kaya banget bener. Masakan paling enak sing alam jagat raya kuwi masakane biyunge. Nyuwun nyeluk ngapura ya Allah nang pondok nembe kerasan. Muga-muga Rama biyungku diparingi sehat panjang umur. Ben nyong esuk poli sekang pondok bisa nyicipi kangkunge biyunge. Dikirane tiyang sepuh putrane nang pondok ora melu nangis, melu bingung, Pak. Abren bar salat maghrib pun maca hadiah Fatihah ping 40 ji ben putrane nang pondok pada kerasan betah. Nungguni maca Fatihah aku dileweran lu ya Allah. Kayak anaknya nyonang pondok bisa urip apa ora ya. Lagi nang omah mangkat sekolah cawet beti sanding-sanding ngena. Lah nang pondok kon ngumbar cawet dewek. Ki bocah mangane apa? Bareng sambangan santri disambangi teng tiang sepoi sini tangis-tangisan. Bocah yang gedros kepingin bali wong tuane ora tegel. Kenapa ora tegel nggone nangis? Bocah isine koreng regudik tok. De cangkrangan you know. Dicataken lho nganti tangane bekaku kaya kiye isine nanah, Pak. Wis kemruyek banget kuwe. Bayangkan wis setengah telu be wis tangi lanjut mali subuh nganti tekan isuk muni ngaji nek bocah mung sekolah formal nggih mboten saged be santri fokusnya sih terbagi aginohan gatel seluruh awak muni gudiken lah kok ono apalan. Niku nek lare umum biasa, mboten nyandak uteke. Terus biasa puasa nyrawat, dalail, puasa niku wis dadi kegiatane lare santri. Mula nuwun sewu anggar santri kakean mangan, yang ilmune mboten merasuk teng sajroning ati, mulane direwangi puasa ngene iku. Terus jenenge santri niku pasti sukses di masa depan walaupun hanya sekedar dadi tukang macul, tapi ngerti dasar ilmu. Nikulah tujuannya lari ngaji supaya nopo ngerti rekasane tiang sepuh gone modali putra-putri sami ngaji sami ngaji. Ketika anak pun ken sami ngaji jelas anak niku ya bekti karo tiang sepuh lagi karo kiai penghormati apa maning karo tiang sepuh piyamba. Maka nikilah maksud kenapa anak kita tepeki tang musola kita musola al-mukhtar betenam mengkhotam Qurannya saja. Tapi kan dilanjut tenggene kitab salafe. Biasanya pun nonton madrasah diniyah takmili awaliyah dilanjut tenggene wustoknya.
Tapi saat niki biasanya sampun MDTA yang pun lulus langsung lanjut teng pesantren. Alhamdulillah kesadaran ngaji teng gene desa kita tanggulangi niku pun tinggi. Nyatane musolane tak cilik. Benang isor papringan iki. Tapi 18 santri sing khatmil Quran lho, Pak. 18 napa 19? 18 nggih mangkene sing khat sing khatam 18. 18 santri niku padahal musolane nang celeko beken iki. Tapi santri ini wululah sing kang khatmil Quran. Saking bingai manah wali santri, kiai-kiainya niku sing mucal wonten sekawan kiai teng mriki. Leres nggih, Pak Lurah. Sekawan kiai ingkang derek mucal. Niki sing pertama kula sampaikan kali panjenengan pilih Miftahul Hidayah. Kunci petunjuk niku adalah ala ilmul manfaah, ilmu ingkang manfaat. Cara matos ilmu ingkang manfaat adalah salah satunya dengan kita matos guru ingkang sanat ilmune cetok, sanat ilmune runtut. Lah niki jaran goyange pun goyang, berarti tandane kula keniliki jam. Si jam pinten niki, jam pinten? Lah kowe kan jarane wis liwat. Ya Allah. Pik temen ya bokonge jaran iki temen-temen larang. Derek seneng Kebumen iki terkenal pacuan kudanya dan piayi-piayi sing sami ngrumat jaran niku ngantos dugi teng gen kula niku terkenal gen-gen para pawang jaran mriki Kebumen karena sering berpacu di dalam nada. Ya salah ya utuh. Berpacu teng gene pacuan kuda. Ya Allah, jam 12 kurang seberapa. Dareng jam setunggal. Ora semelu ikut campur. Melu bayar ya ora dadakan. Guyonan-guyonan, Bu. Lah jenengan sing tak sawer nang nyung kok malah jelas sing ngatur nyung. Lah ke bakul cilok ya wis lirik kaya ke jam semene. Nanti ke bener kok niliki jam nih, alhamdulillah. Jataku loh saniki nek ngaji niku 1 jam setengah. Kenapa mboten ngantos 2 jam? Kula mbiyen nek ceramah 2 jam terus malah kadang punjul. Ternyata bareng kesini setelah pandemi niku, Pak. Tiang ngaji niku semakin antusias, Pak, semakin semangat. Mungkin jenengan pernah wingi sempat mirang informasi, midanget info, kula ngaji teng Lemah Dhuwur, Kuarasan, Kebumen, Pak. Dados santen ibunya Siti Hafsah asmane. Ibunya Siti Hafsah binti Nasihuddin. Persis musolane kados niki alite. Ngantosi kula niku pengajian 2 tahun. Gara-gara pun daftar ke tabrak pandemi, akhirnya dados mundur malih setahun. Malah akhirnya sing wone santrine sing khotam Qur'an namung 8, dados akhirnya 17 malah nambah. Lah saking senenge pun titi wancine kula ngaos khotmil Qur'ane dalu ngajine enjing. Kados niki persis, tapi khotmil Qur'ane wau dalu. Lah ternyata antuk yang rencangi santri nih khotmil Quran niku sampai jam 11 dalu. Akhirnya kondur jam 12 dukin dalam istirahat sekedap sak derenge subuh mpun wungu jene wong wadon kan masak pun apa malih musolane piyambaya badhe kerawuhan tamu kata nganti enjing mboten sare. Sakjane yusane sekitar 57 tahun Bu. Saking senenge santrine khotmil Quran kula dugi jamaah nggih kathah sing rawuh. Lah ternyata bareng kula dugi teng lokasi pengaosan jam 09.30 menit lah, setengah sedoso nembe gledhekane kula dugi greng-greng-greng-greng-greng-greng kula nembe ngandhapaken sikile kula bunyi Siti Hafsah lari dari lokasi transit saking senenge kados ketemu dulur wadon. Nembe weru jilbabe kula tambah seneng niku. Lah pas lagi senyum lagi mesem piyambake langsung pingsan. Dados nyambut kula niku kali senyum. Saking senenge bungah pas tesi senyum niku terus pingsan klenger. Langsung dipeto kali panitia, bapak-bapak ngucap, "Mumpuni tenang mawon anu bunyi Siti Hafsah niki namung kesayangan anu dereng istirahat. Mangke mlayipun siuman tuli lungguh teng ajeng ngormati ngaji." Kula tenang, Pak. Akhirnya njur kula mlebet teng lokasi transit, kula nulis asmane kiai, Pak Camat, Pak Kapolsek, lajeng beberapa tokoh ingkang hadir, kula tulis. Bareng dereng wonten sedasa menit kok malah beliau niki teng panitia divonis sudah dalam keadaan sedo, Pak. Bunyi Siti Hafsah meniko. Dados kula dugi piyambake tindak. Jangkone tindak ya nukar mesem. Nono seneng banget ketemu kula nunggune penganti rong tahun saking kepingine ndugekaken kula.
Kula merasa bersalah sangat wekdal niku. Tapi yo takdir saking ngarsane Gusti Allah, Pak. Memang niki adalah kematian yang sangat didambakan, sepindah nggih. Antuke sedo niki mboten gadah utang salat. Dados sampun dalu ngormati khatmil Quran, malah semaane Quran toyane niku pun disiapaken nggih kula wekdal niku. Sampai subuh pun salat subuh, sampai kali kempal kali jam yang gini ku kali warga sekitar jam yang pun rawus dan pun niat badai ngaus saya itu dengan keadaan sesuai kebiasaannya Pak. Ya Allah niki laki nopo tenang so ihulang ibad niki pun gadah kebiasaan saya ampun sampai gadah pikiran kepingin prei nyudai pingin uisan contoh pun biasa sholat jamaah tengah musholat al-mukhtar jangan sampai berhenti sholat jamaah tengah musholat al-mukhtar hanya gegara mboten cocok karo sing imami. Karena kadang-kadang anak personal diri masing-masing biasa sholat gara-gara cocok ben dotok kulit masjid liane ngelawi perkaring musyola kenin dotok kulit singaring liane mung gara-gara ora cocok karena menurut nasa ihul impat nek pun gada kebiasaan saya diterusakan kebiasaan sing saya contoh wis biasa sholat jamaah maka terusakan sholat jamaah ketika kok meriang sewaktu-waktu sakit boten sakit derek sholat jamaah sholat tenang umat tetep gede nih ganjaran kaya dene sholat jamaah tamu sholat al-mukhtar niku ngaten menurut kitab nasihul ibad sing akhirnya wekdal niku teng lemah dhuwur posisi kulung yo kaget kulo shock pak lho kulung nggih boten sakit berkata-kata ngudu dulire banyak melu nangis kulo ngucap kali garwane pun punya Siti Hafsah pakai Yusuf kiai ngapunten sangat kulo boten sakit merasakan ceramahe kulo kulo nggih kadane kaget wong wadon emosionalnya tinggi sehingga kula mboten saged rasaken ceramah kula ngapunten. Napa jawabane Pak Kiai? Ora nangis babar blas kok kumune. Bukan ndak sayang kali garwane, tapi beliau kiai, paham agama. Teng kitab Auskarun Nawawi, kufur niku salah satunya adalah ditinggal setu tapi nggone nangis berlebihan. Kan nonton kadang tiang nangis nganti bebugi tanggane. Nganti benik kucul kabeh. Ya dosa sing rambana sapa pak nyongko nek dadi randa dirasa bapak niku sing gak boleh mula mbiyen Kanjeng Nabi niku ditinggal sedo kali putrane sederenge Sayyidah Fatimah niku putra-putri Kanjeng Nabi nun sewu wafat ketika tesi balita tesi alit lah pas ditinggal sedo kali putrane nggih niku Sayyid Ibrahim Kanjeng Nabi niku nangis. Lah kewenangan teng Sayyidina Abu Bakar ditegur jerenek ditinggal setora bareng nangis jeng Nabi nopo Kanjeng Nabi antuk emang suli aku ya menungsa aku nangis ke karena anakku sing seto anakku sing mati dadi nangis sing ora uli kue nangis nganti berlebihan ngerebel lu ke umumnya menungsa mulane niki kebanggaan wong NU pak nek ditinggal seto niku justru anten tahlilan wonten kirim donga niku biar move on ben ora kepikiran karo sing sedo terus justru mikir kinyong nyangoni apa karo sing sedo nggih maca kalimat thayyibah kata-kata tahlilan kan menyangoni tenan dadi menyangoni ya Bu membekali lah ngel temen menyangoni membekali kali sing seto disangoni dongang gini ku ayat suci Al-Quran wong NU maksudnya begitu soalnya nopo niki piyayi ngertos agama terus Pak Kiai Yusuf niku mboten nangis ditinggal garwane seto dengan begitu mendadak di hadapan banyak orang nopo jawab Pak Kiai Yusuf mumpuni ki penjalukane bojo ninyong ki ya sini ngarep jenazah ki kayak ini ngendikan kayak gue langsung geledek rungi gue pokoknya iki kanggo nyangoni bojoku anu wis dadi kepinginane bojoku ki kepinginane almarhumah tetep sampeyan ceramah nang musolaku kene akhirnya mau ndak mau kula ceramah tadinya kula jeng cerita bab Rajab wektal niku wong tang awal bulan Rajab wingi ya sekitar 1 bulan kapengker berarti Pak sekitar 1 bulan kapengker teng lemah dhuwur kuwarasan Kebumen sing akhirnya kula ceramah pas tadinya jeng cerita bab Rajab kali bab khatmil Quran tapi ternyata dengan adanya seperti itu langsung kula gantos tema dados cerita bab kematian tapi firasat kula teng perjalanan niku kula padha sering banget ngaji teng kuarasan ki nyong ceramah apa ya dikira nyong ngomong keket ora mikir mikir nyong bak ki nyong ngarep ceramah apa ya nang kana sering banget lah
Kula seketemune nang kana carane apa? Kula ngucap kados niku seketemune apa? Nyontek ngetutna penjalukane panitia. Lha kok sing dijaluk malah bab kematian. Kok ceramah namung 3 menit nomor iku. Kok isine ceramah nangis, kok isine nang kono, Pak. Ceramah 3 menit tapi tenang, amplope ora tak tampani, Pak. Duite nggih mboten tak tampani. Ngaji suudzon bae krenyong. Nyong ki wong ora tau ngapusi. Nyong terakhir ngapusi mbiyen kelas 3 SD. Mboten amplope mboten isine. Panitia sing nyepeng bisaroh niku ngucap mumpuni niki bisaroh dari wali santri nggih jenengan. Pak, kula tampi tapi kula hibahkan malih kangge musala mriki. Niki nggih ngurip-urip santri mriki peninggalane almarhumah ibunya Siti Hafsah. Dados kula tampi tapi kula hibahkan malih kangge musala. Tapi kula suwun nggih panitia dinten niki ora sanda pikiran supaya amplop ora tertampan niki. Relok. aja ngasih di pikiran kayak aja Pak aja ngasih dilambang nang nyawa kan ya pada apik nang seto nang pengajian tapi kan ya aja Pak sing terdaluk aja temenan. Sering sangat pengajian kadang kados niki mangke jam 12 ngaji sing gadah hajat seto jam 7 pagi ngaten niku Pak ngajine jam 12 enjing sering sangat kejadian kados niku kula nggih kadang nyuwun pituduh kali Gusti Allah kula niku diremeni kali tiang sepuh-sepuh Pak. Dados kalangan ibu-ibu, kadang utawi mbah-mbah, utawi teng rumah sakit niku dinten-dinten nyeteli gambare kula, sehingga saking kepingin ngundang, kadang piyayine pun boten nonton, tapi pun gadah nazar ngucap kali putrane, sehingga sering sangat kejadian seperti itu. Nggih, sae kabeh mawonten hikmah kangge kula piyambak. Karena kula walaupun nompak mesti bakal arep mati. Ya ora apa-apa kadher nyontek mati ya ora apa-apa. Karena kula mirang kabar niku malaikat Israel krungu-krungu malah lagi seneng karo nyawa sing isin nombak jere nyawa sing isin nom ke jere gurih banget ki gue mulane ki sing nom aja pada kemaki ya gue nah, saling mengingatkan ngaji niki ora pandang umur seto niku nggih mboten pandang umur maka alhamdulillah semangat kita pengajian wonten mausala al mukhtar dalam rangka khatmil Quran ugi peringatan Isra wal Mi'raj fa insyaallah dadosaken santri kita wali santri jamaah mausala al mukhtar kita semetipun tetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane kapan sehat panjang yuswa sing kang manfaat barokah diparingi wiridan saleh salihah klarik ingkang ahlul ibadah klarik ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah amin Allahumma. Pak Lurah matur sembah suun sangat telah mendukung kami jamaah Mausala Al-Mukhtar Romo Kiai Mbah Kiai matur sembah suun atas bimbinganipun kali sedaya warga masyarakat wonten Tanggulangin Forkom Pincang Pak Babinsa Babingkam Timas Pak Camat Tatuya Mokili lan sedaya warga masyarakat wonten ing Tanggulangin sabi bari doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi luteng widodo mboten wonten alang satunggalipun menapa saged pinanggih mali wonten sanes majelis amin Allahumma wasunan pun kondur min ki kerasa kresek padha paring ngendi jerek kuatir seneke ketukar karo kancane. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kontur, ampun cengkarumin. Ayo samangke doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai kangge rasa tanggung kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Tanggulangin menika sumangga. Sepindah malih sedaya kalepatan kiye pamunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.